Njaluk urup. Njaluk duit. Njaluk urup. Iya. Ya masih terbingkis spesial kanggo single lagu. Kanggo anak-anak Sumurader bareng wong lemah rempah. Kanggo Bapak Heri bos kapal wong beruntung dalam-dalam Bapak Heri. Acung Asmara bareng Bunda Ilham. Mamae Fadil aja sepisan bae Mamae Fadil. Apa wis lirik kesen rega diri Mamae iri ning matane sampean kaya barang lo. Apa Heri, uang truntung sayang Papa Heri, kanggo Papa Heri uang truntung bos kapal, kanggo Kacung Asmara Bunda Ilham, Papa Heri uang truntung bos kapal, Papa Heri, Papa Heri uang truntung, uang truntung sing sawere uang murah demi pada mendi kanggo singgir Rama Production tangan pun Rama sayang kang epung sing duwe Rama eman kang epung kang epung ngarep mumbur di patang ewu jangkuk imbu kang epung miripi langkare kane kalau kang epung sing duwe Rama Production bareng Bapak Heri wong truntung Bunda Ilham. Ayo gamunjuk maning Bunda Ilham Kacung Asmara. Jareku eman, jareku sayang, jareku borang Bunda Ilham. Papa Heri, Mama Fadil, ayo kami munjuk maning aja sepisan bae. Asik kangge sing Berama Production. Lirik
kasih rega diri kang epung ning matane sampean kaya barang loakan. Kang Tarno wis ora kuat ya Kang Tarno, balik balik ya Kang Tarno. Apa Kang Tarno sampean marek nunggu jaluk ibu Kang Tarno terhuna diri kacung asmara kacung asmara. Kang Tarno kaya kuat kaya beli.